اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه وسلم، يا ربنا اغفر لنا وارحمنا، إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم صل على محمد، يا صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. اللهم عليه وسلم، يا ربنا اغفر لنا وارحمنا، إنك محمد. يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه وسلم، يا ربنا اغفر لنا وارحمنا، إنك أنت الغفور الرحيم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين، صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخلد والحياة وأبد الممات. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، وناصر الحق بالحق ولا دلال صراطك المستقيم،
وصلى الله عليه وعلى أصحابه وقال وسلم الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. إياك نعبد وإياك صراط الذين أنعمت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du. Hadirin hadirat rahimakumullah. Monggo kula panjenengan sedaya sami ngathah-ngathahaken muji syukur dhateng ngarsanipun Allah ingkang sampun paring nikmat, paring rahmat, paring taufik saha hidayahipun sehingga dalu menika kula panjenengan sedaya dikempalaken Gusti Allah dhateng majelis menika. Mugi-mugi mawon karunia menika ndadosaken kula njenengan sedaya tambah atau ningkat terus imane, ningkat terus takwane. Kekalih Gusti Allah diparingi taufik saged ngamalaken apa ingkang sampun diparingaken Gusti Allah dhateng kula panjenengan sedaya. Selawat jawa salam mugi tetep kalimpahaken tentang junjungan Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setunggalipun hambane Gusti Allah ingkang dipilih Gusti Allah ditatesaken contoh dhateng kula panjenengan sedaya, menawi kula panjenengan sedaya ngersakno slamet teng akhirat, ngersakno kepingin balik teng Gusti Allah, niku kali Gusti Allah dikei dalan nggih menika nyonto Kanjeng Nabi. Makanya pun boten enten rumus dateng Al-Quran nalikane awake dhewe niku pengen selamat nang akhirat, ngarep-ngarep selamat nang akhirat, kepengen balik teng Gusti Allah alias kepengen tobat, kok boten purun yonto Nabi niku boten enten rumus e. Lan nalikane Nabi kapundhut mboten enten sing diwasiatne Kanjeng Nabi, bilih sing marisi ilmune Kanjeng Nabi nggih menika para ulama. Makanipun berarti carane awake dhewe niku kepengin slamet teng akhirat, balik teng akhirat, balik teng Gusti Allah niku mboten enten setunggal dalan kejaba awake nyedhak teng ulama. Kayak nyuntun napa sing dilampahi ulama, carane balik teng dalane Gusti Allah. Dadi ora nek rumuse mboten enten pakeme teng Al-Qur'an, pitutur teng Al-Qur'an iku bilih wong sing kepengin wusul, pengen teko teng akhirat, pengen teko teng Gusti Allah niku golek dalan dhewe, sinau dhewe, maca dhewe, niku ora ana mboten enten dalane. Karo Gusti Allah mboten digawe ngoten. Tapi kudu melalui ulama alias sama dengan teng Al-Qur'an melalui nabi. Makane karunia sing ageng saking Gusti Allah nalikane kula panjenengan sedaya dipanggihaken ulama ipun Gusti Allah sing bimbing kula panjenengan sedaya dhateng dalanipun Gusti Allah. Allahumma amin. Hadirin rahimakumullah, nerusaken ingkang sampun disampaikan kepengker nggih menika surat Al-A'raf ayat 31. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu. Innahu la yuhibbul musrifin. Qul man harrama zinatallahi allati akhrajal ibadihi wat tayyibati minar rizq.
قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون الآية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم، هي أنا آدم، خذوا nganggo pakaian sira kabeh. Zinatakum, pakaian kang bagus-bagus sira kabeh. Inda kulli masjidin, ing dalem sandinge saben-saben masjid atau nggon salat atau mlebu masjid. Wakulu lan mangano sira kabeh, wasrobu lan ngombe sira kabeh, wala tusrifu lan aja leluwian sapa sira kabeh. Innahu sudhune Gusti Allah iku la yuhibbu rademen sapa Gusti Allah al musrifina ing pira-pira wong kang leluwian. Bapak Ibu rahimakumullah. Niki teng Al-Qur'an ayat niki niku mek siji tok. Napa? Adab oleh awake dhewe mlebu teng masjid. Adab tata krama oleh awake dhewe madhep masjid niku lek dikene madhep tengene Gusti. Berarti tengene Gusti madhep teng Gusti Allah niku enten adabe. Nggih, ora kena sakarepe dhewe. Ayat niki niku sebab turune ayat rumiyin niku sakderenge Islam mandhap. Tiang-tiang Mekah niku lek tawaf. Tawaf, mbuh umroh, mbuh haji, pokoknya tawaf. Niku sing lanang-lanang muda. Muda wis muda blecet niku. Sing wedok-wedok nggih muda, nun sewu sing ditutupi nggih namung kemaluane tok. Lek tawaf kali ngomong, dina iki sebagian awakku utawa kabeh tak halalno kejaba sing tak tutupi kain. Iku wong jahiliyah niku ben kados ngoten, Bu. Makanya kok saat ini Islam meduk jenengan dikongo nutupi aurat niku Masya Allah karunia sing seageng-agenge. Ojo nyerok nih wong barat nih balik muda meneh. Wong biar niku wis muda karo terus teko Islam maringo dikongo nutupi aurat jenengan dimulyakaken. Khususnya tiang istri-istri niki kalau tiang jaler. Lah saat ini balik jaliah meneh kok sama terok no. Ojo, awake kudu tetep terus dijogo sebab Islam Gusti Allah ngedukno kelambi lek sing ndek wingi sampun dijelasaken dateng ayat 3:26 niku kan untuk dalam rangka nutupi aurate kula panjenengan sedaya. Kan nggih ngoten to, ndek wingi ayat 26 niku Qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum untuk menutupi aurat kali kalian dan juga dijadikan oleh Allah sebagai hiasan. Jadi ayat niki enten perintah dateng kula panjenengan sedaya. Bilih nalikani awake di madep teng Gusti Allah. Kadang-kadang tiang niku lek dilingna urung maca Quran niki. Memang enten setunggalipun hadis Gusti Allah niku ndawuhaken Gusti Allah iku ora bakal ndelok klambimu, ora bakal ndelok rupamu, ora ndelok modelmu, tapi sing didelok ketakwaanmu, kan ngoten to. Lah biasane hadis niku niku dike alasan wong sing ora duwe adab tengene Gusti Allah, lha wong Gusti Allah ku ndelok atiku masih kaosan ya ora masalah, kan ngoten to nggih. Niku ora gelem maca ayat niki ditafsiri dhewe dimaknani dhewe akhire nggih ora duwe akhlak teng ngarepe Gusti Allah lek mantenan nggih klambi larang nggih klambi apik padha madhep nengene menungsa madhep nengene pangeran sing lumane luar biasa teng awake dhewe klambi mari ngarit botek kabeh dige salat. Iya memang sing didelok Gusti Allah niku ora duduk klambi ini patre tapi toto kromo ini gitu loh
Lah dateng hadis Kanjeng Nabi dawuh saapi-apike klambi niku niku klambi putih. Niki mulai nak niki, niki perintah lho nggih. Khudu niku fi'il amr. Nganggo klambi sira kabeh. Berarti napa? Minjing lek riate nek nyisono dhuwit tuku klambi wis gawe golek klambi putih kabeh. Sebab napa? Istiniati mawon. Tumut sunah Nabi, oh, Nabi merintangan Nabi dawuh saapi-api klambi sira kabeh kuwi klambi putih. Kuwi ngono ya apik gawe awakmu, ya dige ngafani awakmu. Apakah terus kemudian itu menafikan atau menolak klambi sing ora putih? Mboten. Cuma lek jenengan dipilih kali Kanjeng Nabi niku enek barang sing apik. Nggih. Mosok mulai sing biasa ya, rugi. Lek iso jikok sing apik nggih, sing paling apik dijebuk mboten apa-apa. Nggih, niki dadi ya memang sing ditinggali Nabi itu duduk lambine jenengan, tapi ini adalah akhlak. Makanya Islam itu terdiri dari iman, ibadah, akhlak. Sama nek guru iman karo ibadah tok ra nggawe akhlak, mos pro amale. Tiang niku ora duwe akhlak kalih Nabi mawon lebur kok amale. Apa meneh ra duwe akhlak teng Gusti Allah? Makane akhlak niku nggih penting sebab niku nglebur amal, ngoten. Lek awake dhewe mboten jaga tata krama, niku nglebur amal. Termasuk lek teng Al-Qur'an niku nggih nun sewu, tata kramane sing kudu dijaga nalikane awake dhewe karo Nabi. Awake dhewe niku teng Al-Qur'an ora oleh dhuwurna swara sing luwih dhuwur timbangane swarane Nabi. Lho ngoten niku lek awake dhewe terus ora jago akhlak. Ora kok terus niku ayat niku ora kena dipraktekno krana Nabi mati, mboten. Ya itulah yang seharusnya kita gurukan. Nalikane Allah memerintahkan sahabat gak oleh dhuwurna swara tenggene luwih dhuwur timbangane swarane Nabi. Berarti cara nek dipraktek nggih teng ulamae Nabi mawon awake dhewe jaga sapa aja sampe nalikane omong, nalikane guyu, nalikane nopo, aja sampe dhuwuri swarane Nabi. Ora krana tiange sing ngarepe awake dhewe ulama niku mboten. Iki krana perintah Gusti Allah jaga akhlak. Aja krana cek diarani murid sing paling tawadhu, aja. Sadar lek iki perintah Gusti Allah, aku kudu njaga swara, kudu njaga aja sampe swaraku iku nduwuri swara Nabi krana iki akhlak nengone Nabi. Niki lho, ulama Gusti Allah niku koyo ngoten. Kudu dijaga. Kali Gusti Allah diperintah aja nyeluk jenenge Nabi kaya umume wong nyeluk karo wong liya. Maksudnya dikongkon ngapa nimbali biasane nimbali Muhammad, Ahmad, nopo. Niku lek tengene ulama kali Al-Qur'an mboten angsal dianu ngoten. Lho niku genah ya. Lah ini akhlak-akhlak itu kalau enggak kita jaga, makanya ketoke kula-kula kan kadang-kadang kula jenengan sedaya ketoke ngamal. Tapi ternyata ibadah-ibadah yang dilakoni adil lebur gara-gara ora gelem jaga akhlak. Sebab iman niku sempurnane iman itu terdiri dari iman, ibadah karo akhlak. Lah termasuk akhlak sing kudu dijaga kula panjenengan wong karo Nabi mawon enten akhlak-akhlak kaya ngoten niku wau apa meneh kalih Gusti Allah. Lah termasuk nalikane mlebu nang ngene masjid sak liyane klambi niki disunataken gawe wangi-wangian. Aja lek nyemprot minyak wangi lek arepe mantenan tok. Ya, nggih. Termasuk diantarane akhlak teng ngene masjid nggih menika siwakan. Cara model sampean sak niki niku ya lek arep mlebu masjid niku sikatan ngoten lho nggih.
Wis salat subuh tangi turu sak wen-wen ora silak ora sikatan. Sing nang sandinge ya ora sida maca Fatihah. Bingung ora iso ora ambekan. Termasuk dimekruhaken dahar-daharan sing tajem kaya dene pete, jengkol sak sembarang kalir. Nah niku nggih kali hal nggih kali termasuk akhlak nalikane kula jenenge tengene masjid istilah sing ganggu-ganggu tengene ngene jamaah lintu. Apa meneh kok sampai ora adus sampai seminggu bareng walah wis tambah. Kok engko sing disandingi tambah bingung. Niki hadirin rahimakumullah. Jadi khudu zinatakum inda kulli masjid. Niki termasuk akhlakipun nalikane kula jenenge mlebu tengene masjid. Terus malih sing kula panjenengan sedaya kedah dibaleni di dadi renungan malih. Karena ini kaitannya dengan pakaian. Hari ini kita itu tertantang untuk betul-betul selektif oleh milih klambi. Sebab tidak semua orang yang menciptakan model klambi atau nutupi aurat niku ngerti kriteria nutupi aurat sing mungguwe syariat. Kula wau manggi setunggalipun hadis. Kanjeng Nabi niku nate pesen tengene sahabat niku. Niku ngeten. Saya kunu zamanun ala nisa'il umati. Bakal teko zaman nonggene wong wedok-wedoke umatku. Niku teng mriku hadisnya tulisane klambenan tapi muda. Kula baleni meneh nggih, bakal teko nang gene wadon-wadone umatku. Bakal teko mangsa nang gene wadon-wadone umatku klambenan tapi muda. Lah mungkin kinten-kinten sakniki niki wis teko niku sing didhawuhi Kanjeng Adhime iku. Kula baleni meneh ayat niki ditafsiri kalih ayat 26. Bilih tujuan rasukan itu adalah nutupi aurat. Lah termasuk sing paling kula panjenengan sedaya dinten niki niku ora ngerti tata krama, ora ngerti akhlak. Jenengan nek mboten percados nggih. Oh niki wis liwat Jumat nggih. Lek pas salat Jumat teng daerah rada kutha-kutha. Sing lanang-lanang niki ya kena celana pensil, kena celana sing ketat-ketat. Model klambi ini model klambi press body. Sing nuwun sewu lho nggih. Niku kadang-kadang lek dige salat, niku terus munjuk niku gegere ketok lek pas dige rukuk kalih dige sujud. Niku lek jenengan napa? Istilahnya lek ndak disampaikan, ndak kita anukan, itu rumangsane engko salat Jumat lek terus-terus salat Jumat ngono kuwi terus ya sak terus-terus salate rasa. Lah niki kan awake dhewe lek mboten selektif gawe milih klambi sing saged nutupi aurat, rumangsane awake dhewe niku nutupi aurat tapi ternyata krana awake dhewe ora ngerti aturan syariat, ternyata awake dhewe malah buka aurat. Niki saat niki sing paling terjadi. Lah ternyata saking masalah aurat itu, niku kalau gimangi hadis yang diperintahkan Nabi niku adalah sholat sing nutupi aurat yang memang tidak membentuk saking bentuk tubuh ya Pak Edw. Itu baik laki-laki maupun perempuan, oke? Okay? Berarti lek celonoan
Niku lek kula wau ningali hadisipun Kanjeng Nabi, berarti niku nggih kudu di rangkepi kali sarung napa napa dadi aja sampe napa bentuk sikil sak sembarang kali niku ketawis. Lan niki makane pun monggo digatosaken karena niki salah setunggale akhlak tengene kula panjenengan sedeng ngarepe Gusti Allah. Lah khususe niki dage ibu-ibu. Khususe damel ibu-ibu. Panjenengan lek mboten teliti, mboten selektif dengan rasukan, Bu. Dinten niki rasukan niku rasukane ngejak mlebu neraka kabeh. Masih niku koyoke syar'i kayae napa. Sebab intine aurat tengene Islam, tengene syariat awake dhewe niku. Niku mboten napa? Mboten ngetawisake bentuk tubuhe panjenengan. Lek jenengan nuruti rasukan model saiki, niku model rata-rata kaene kain kaos, rata-rata ngeplek modele awak. Inten kinten sing dimaksud Kanjeng Nabi klambenan tapi muda niku jenengan aurate kulite ketutupan tapi krana press body akhire karo Kanjeng Nabi diarani muda. Makane rukuh bareng sakniki kudu pinter milih. Enten tiyang niku klambenan, nggih. Niki mesti sing senengane buka foto-foto tenggene Google mesti gampang roh. Klambenan tapi jeroane ketok kabeh. Kata to nggih? Sing nom-nom sing nyauri, sing tuwek kan gak roh Android. Gini iku sing dimaksud Kanjeng Nabi klambenan tapi muda. Berarti setiap panjenengan kula jenengan sedaya niki lek klambenan kok dudono bentuk awak. Bentuk awak, bentuk tubuh. Apa meneh panjenengan duwe niatan malah duwe niatan karena memang diketokno wis tambah niku tambah nemen tambahan. Ngetokno wong lanang sing duduk mukrim ya tambah parah niku. Karena niki termasuk akhlak. Akhlak. Sebab turune ayat niku adalah karena biyen tiang-tiang setri kalih tiang lanang dudono aurate. Ternyata aurate tiang jalur kalih tiang setri niku nggih bentuk tubuh niku. Makane jenengan semerap tiang Arab niku wis gawe gamis, gawe gamis. Mari gawe gamis jerone sik celanowan. Mari gamis sing putih, gamis putih sing rada terawang niku. Mari ono sik dikeki jubah ireng niku. Ben mboten ketok. Lha niku ternyata hadise memang wonten. Niki monggo makane pun berarti nggih sing mlebu salat aja sampai awake dhewe ganggu wong liya gara-gara klambine awake dhewe. Pun to lek mboten percados nggih, jenengan salato nang ngene mburine bocah gawe kaos sing metu tulisane temen tu gambare. Sampeyan niku lek mesti nglirik-nglirik. Mesti maca, mesti nglirik. Niku salat lho. Niku jenengan wis gawe wong niku lho, pun gawe tiang lali teng Gusti Allah. Niki sing biasa cah nom-noman niki sing kulino kepeso-peso gawe kaos. Dadi mulai saat niki krana niki ayat perintah, nggih. Lek enten rezeki nyisihno dhuwit sing kagung-agung, klambi putih disiapno dige salat tok. Mulai sebar salat baru ganti klambi dige mblaran wis ora masalah. Tapi lek mlebu salat krana niku akhlak tengene Gusti Allah gek sing disenengi sing dianjurakan Kanjeng Nabi sak api-api klambi niku klambi putih. Krana niku nggih termasuk putih niku termasuk kain putih niku termasuk calone kafane awake dhewe. Makane disisihaken mboten napa-napa. Utawa khususe lek dige urus-urusan madhep teng Gusti Allah kaya budal ngaji, budal selawatan, budal yasinan, krana niki arepe niat madhep teng Gusti Allah, akhlake dijogo madhep teng Gusti Allah, Gusti Allah jawe Kanjeng Nabi sapi-api klambi-klambi putih dige madhep teng Gusti Allah. Niki jenenge akhlak. Akhlak teng Gusti Allah. Dadi yo nggih. Kadang-kadang awake dhewe niku lek teng salat madhep kaosan, gawe klambi putulan. Gini kok penyebabnya. Mula ya tau lara ngono kuwi.
Walah wong Gusti Allah ora ndelok klambiku, ora ndelok anuku ae, sing penting pokok atiku madhep ngono. Kira-kira sampean kabeh ya ngono kuwi padha kali kula. Sakniki wis rohayate. Dadi Gusti Allah merintahkan gak ada akhlak nalikane mlebu masjid madhep tengene Gusti Allah ana tata krama sing kudu dijaga. Di antaranya dalam menggunakan baju yang terbaik. Termasuk di antara perintah menggunakan baju yang terbaik adalah nalikane salat Idul Fitri. Kon gawe klambi sing apik-apik, sing anyar-anyar sing paling apik. Makane urusan dikene ibadah lek duwe dhuwit, lek diparingi rezeki sing karo Gusti sing kathah, golek sing paling apik. Mosok baju klambi nggih ndelok manten tek 300 petang atau 1000 tuku rukuh mek 50.000. Sing ya kadang-kadang niku nggih. Terus ngeten. Niki biasanya penyakit ati. Aja golek rukuh atau klambi sing gare wong liya niteni jenengan. Niku jenenge wong sombong. Toh, jenengan lek ora melok fashion, molek model niku lek ora ngati-ngati, jenengan dihapusi kali wong ahli dunia. Ketokane enak putih-putih-putih ngono jenengan lorek ngono wae. Wah, kaya lorek kaya sapa. Niku malah. Lah terus niki perintah untuk menggunakan baju putih ini itu apakah khusus untuk laki-laki saja? Sakjane niku ngeten Ibu Bro rahimakumullah. Kuwatah tiyang salah paham kula nalikane nyampaiken niki. Mboten kula nglarang tiyang setri teng masjid. Ora enek larangan tiyang setri niku teng masjid mboten enten. Tapi teng hadisipun Kanjeng Nabi, tiyang setri niku sing langkung sae teng griyane. Napa melih tiyang setri sing sik ndadek nekaken fitnah. Nekakno fitnah niku lek ketok rupane, ketok mlakune niku ndadekne wong lanang-lanang noleh. Noleh terus nyawang, terus duwe pikiran setan mlebokno pikiran sing boten-boten. Lek enten tiyang ngoten ngoten. Dadi nggih niki nuwun sewu lho nggih kula bareng sewu melih. Kula nalikane nyampe ning hadis niku wadah tiyang salah paham jarine kula niku nglarang wong wedok teng masjid. Niku teng pundi-pundi kula ngaji kabeh salah paham ngoten niku. Ora enek larangan wong wedok teng masjid niku mboten wonten, tapi damel tiyang setri langkung saene. Sing paling apik mung gawe Gusti Allah, mung gawe Kanjeng Nabi niku teng omah. Teng omah niku mun wonten ronggen. Sing pertama tengene hadis didawakan Kanjeng Nabi teng ruang tamu. Sing luwih apik meneh nang nggon turune berarti nang kamare. Teng jero kamare, teng jero kamare niku dhewe salat. Ah, kecuali sing ibu-ibu sampun ora nekakno fitnah, nggih. Sing pun sepuh-sepuh, sing pun anu niki mawon enten akhlake. Tiang setri nalikane sing napa? Istilahnya ngoten sing sik gare wong lanang liya tertarik paribasan utawa nggih masih ibu-ibu. Kok sampai nang masjid niku gawe wangi-wangian mambu irunge kemambon irunge wong lanang niku karo Kanjeng Nabi pas dikarani hakada-hakada yaitu diarani pelacur. Makane wong wedok niku nalikane metu-metu niku memang nggih. Nuwun sewu nggih. Napa? Kudu ditata akhlake. Khususnya tengene masjid. Khususnya tengene masjid. Wong sakjane akhlake tiyang setri niku lek mlaku tengene masjid iku kudu nyisi dalane wong lanang. Sakniki malah renteng-renteng lanang wedok bareng-bareng. Kudune akhlake niku kaya ngoten. Lho sakniki lho nggih. Awake dhewe sakniki lek niki hadis niki mboten kula sampaiken tentang panjenengan. Sopo sing arepe nglakoni? Masih mongsone kaya ngene iki. Nggih kudu panjenengan piyambak sing fanatik karo awake dhewe aja nglokne tiyang. Ora sang nglokne wong, ge fanatik nang awake dhewe mawon. Makane fanatik niku teng awake dhewe mawon.
fanatik nglakokno perintah Gusti Allah teng awake dhewe manung gawe wong liya wis jarno wong liya. Lek kepengin roh diduduh ya ora kepengin roh ya wis ngoten mawon. Dadi ben gak tukaran ngoten lho. Napa mule jenengan budal masjid wedoan livenan sawung prosos-sos-sos ngono bareng karo wong lanang. Saestu niki hadis sohel niki. Akeh wong mboten gatek niki sepele niki tapi niki akhlak tengene masjid. Lah jenengan karo Kanjeng Nabi diarani pezina ora nglakoni zina mek gur-gurunge minyak wangi padha karo pezina preyo dosane gedhe to. Kaya nglakoni ibadah tapi ternyata ora dadi ora tekan. Ngene iki jenenge amal kudu dingelmoni, ora kena sak karepe dhewe. Lalek damel rasukan, aja damel rasukan sing kepengin ditingali tiyang, ngene iku jenenge pakaian kesombongan. Kula wangsuli meleh nggih, lek milih rasukan gawe rasukan, aja gawe rasukan sing kepengin ditingali tiyang. Jenengan lek tumbas pakaian gawe pakaian kok niate wong liya ben eruh klambiku ki apik, niku jenenge klambi kesombongan. Niku benjen jenengan teng akhirat dihinakan kali Gusti Allah naudzubillah. Sudah niate pripun iki klambi apik gak aku diparingi kuat tuku iki Gusti Allah seneng sing apik-apik. Nabi niku nate gak rasane apik ditangle sahabat. Nabi rasane jenengan kok sae. Innallahu jamilun yuhibbul jamal. Gusti Allah niku indah nggih seneng karo keindahan. Berarti diniati napa? Diniati madhep teng ngene Gusti. Mbok niki sing semerap gesae ati teng panjenengan piyambak lho nggih. Kok cara paribasan wong lanang-lanang ngoten nggih. Cara wong lanang-lanang. Nggih sakjane kajane dihapusi karo pabrik. Barang sing api-api niku biasane mereke diketokno nang ngarep. Ben wong liya nyawang. Lah wis ngoten niku terus awake dhewe tuku sing apik cek disawang wong krana sarunge awake dhewe apik. Ya niku jenenge wong lara. Ora dilarang gawe barang apik. Tapi lek sampai krono barang apik niku terus awake dhewe pikirane atine niku kepengin disawang wong apik niku sing kudu diowahi. Islam niku mboten nglarang perkawis sing sae niku mboten niku karenane Gusti Allah kok ngian. Wong Gusti Allah nggih donya nggih langit niku ya dipik-pik modele yo an. Ora digelek yo an. Niki hadirin rahimakumullah, kula wangsuli malih. Ojo angger diarani pakaian pokoke. Jadi tiang setri niku nun sewu nggih Bapak Ibu rahimah khususnya niki ibu-ibu. Miturut Imam Syafi'i niku sing angsal diketawisaken niku namung wajah kali telapak tangan. Jangan sampai yang menutupi wajah atau telapak tangan itu membentuk bentuk tubuh panjenengan. Nuduhaken bentuke tubuh bentuk bentuke awake panjenengan. Niku ora sah salate lek ngoten niku. Dadi memang betul-betul ya di ojo sampai ketok. Dadi lek pemocoro kemerawang, paribasan kemerawang ya kudu dirangkepi. Ojo golek rukuh atau nutupi aurat sing modele niku tembus pandang. Rasukan petak niki nggih. Ya termasuk mboten disremeni Kanjeng Nabi ya baik laki-laki maupun perempuan. Tapi jenengan sing ngatos-ngatos tiyang setri krana niki donya niki ora kabeh mikiri syariat, kadang-kadang kain putih niku lek mboten jenengan rangkepi niku nggih tembus pa pandang. Kula niku nuwun sewu nggih, mboten sombong. Kula niku nate nalika haji niku kula nangis nyawang Jamaah Haji Indonesia. Waktu niku kalih depak niku sik tiang setri niku sik dikei seragam celana putih karo klambi putih. Riyen waktu niku teng ngajengi Masjidil Haram niku tasik wonten kaya lungguhan-lungguhan. Kayak tiang Indonesia niku wis kadung kulino kaya Indonesia campur ngaten iki. Tiang wedok lungguh ya juwigrang kaya wong lanang ngoten niku. Kayak nun sewu, dukun niku depake sing edan apa pripun kula niku sampai nangis. Jeroane tiang setri niku lho, mulai rupane BH mek rupane katok niku ketok. Lho niku teng Masjidil Haram lho, Bu.
Kulo niku nangis teng kanca kulo, ya Allah, wong Depak ora ana sing ngerti agama ta, delok jamaah koyo ngene iki. Waktu niku sik seragame tasik celana, celana kali klambi petak ngoten. Lho ngoten niku lek wis sumuk niku tiang-tiang jase kan wis ora digawe, dadi mek klambi putih lek celana. Lho ngoten niku nun sewu sing sing jeroan anu kuwi ngene ya ketok kabeh lho. La haula wala quwata illa billah wong Depak sakmono. Nah niki monggo nun sewu niki monggo diamalaken siji teng awake dhewe dhisik terus diperakakan teng putra-putrane. Anak-anak ini ku lho, anak-anak jenengan khusus yang setri-setri, aja ditukokne klambi sing mlepet-mlepet bodi, aja diwarai kecilik, kecilik warana baju sing ora ngetokno awake, ora ngetokno bentuk bentuk tubuhe niku lho. Wis ora sah melok-melok. Insya Allah lek ibuke nyontoni, mengke anake niku wis ora sah dikongkon mesti mantuk. Tapi lek ibuke nyontoni sing mlepet-mlepet ya mesti ae anake nerokno. Apa mana ibu sering kaosan putulan ngono, kudungan kaosan putulan. Anak ya mana? Makanya jenengan contoh nih sing sae jenengan. Insya Allah mungkin anak otomatis nyawang ibu gak terus neroaken. Musa rasa dikongkong nih gus gelinding di wisan. Pun toh jangan percaya tuh sembuhan. Naluri nih sedoyo tiang nih ku nyontoh sing paling sering disawang. Nyontoh sing paling dikagumi, nyontoh sing paling di... makanya urusan agama awake ditikung nyonto Kanjeng Nabi karena memang awake dhewe iki dikek naluri karo Gusti Allah gampang nyonto. Dibiasakaken ngoten. Lah kula niku kadang-kadang bingung kok anake dikudungi sik cuwilik ngoten anake dikudungi brukut dianu brukut mboke tambah. Reareo. Iki sing diperintah sing tuwek kok sing dikudungi sing urung balek. Wah, wis dukun donyane iki malik pokoke punan. Pun, sing penting panjenengan sing dadi tiyang sepah kudu nyontoni sing sae. Dadi yang diperintahkan kali ayat teng Al-Qur'an untuk nutupi aurat niki adalah baju kurung niku yang tidak menunjukkan kerudung sampai baju kurung itu yang tidak menunjukkan bentuk tubuh. Makane nun sewu sing rodok nom-nom penyakite panjenengan kepengin duduhno awake langsing niku sampean ila ibu. Neraka saestu. Jenengan nek wis karo setan dihapusi ngoten niku, akhire jenengan bangga krana ketok awake cilik terus akhire gawe klambi bentuk tubuh jenengan. Saestu neraka. Niku ora nutupi aurat. Aurat niku wis pokoke bentuk tubuh mulai sing ngarep mburi sampai bentuk anu niku aja sampai ketok. Jenengan masih kudungan tapi lek ngarep mburi sik panggal jemunuk-jemunuk ngoten, sik digodho tiyang. Lah saestu pun sik digodho kalih canom-noman sik digodho. Makane aja gampang ngelok-ngelokne, nggih, aja gampang ngelok-ngelokne tiyang sing klambine embroh-embroh ngoten nika. Niku mungkin Gusti Allah niku sing bener. Mboten kebeneran jenengan ngelok-ngelokaken tiyang niku, masih niku ora NU paribasan. Lan jenengan sing NU ya kudune nerokaken karena niki perintahe Gusti Allah. Aja ngelok-ngelokne tiyang sing sakniki kan sing senengane nggih ngoten niku kan tiyang-tiyang PKS, tiyang-tiyang HTI, tiyang-tiyang napa Wahabi niku. Ya sudah kita contoh yang baik saja, sing liyane sing urusan liyane sing ora apik-apik ora padha rede ya ora usah terokno ngoten mawon to. Nyontoh-nyontoh sing apik mawon. Termasuk diantara cara berpakaian. Lan jenengan sing bapak-bapak lek kepen miwiti, ya tukokno klambi bojomu, aja mbek mbok kontok. Ya padha wae lek ngono iku. Mek ngongkon tok gak modali. Ditukokno. Lah sing ibu biasa tanglet sing kakung. Mas, iki klambine piye? Ngono. Aja budha dhewe. Nyenengno tanggane ta nyenengno bojone? Budha dhewe milih dhewe miturut seneng-senenge dhewe. Ha niat nyenengne sing kakung ya tanglet sing kakung. Ya sing kakung terus belajari. Sing rodok sar'i ngono lho, Dik. Wah, mari ngaji saiki sar'i. Ya ora apa-apa. Ya wis sing penting nyelak niatnya lah penting keluargane kok. Aja sing ndodohno. Pun niki
akhlak rasukan nggih, akhlak rasukan. Terlekne saged jangan gampang-gampang ndamel rasukan sing gampang khususnya niki ibu-ibu. Sing gampang ndadekno wong lanang merhatekno jenengan krana corake klambine panjenengan. Makanya tiang Arab niku lek metu mek nggur nggih klambi ireng tok niku niku jane tujuane cek wong mboten patek gatekaken. Yang ngarap niku cara ora dicadari ngoten njenengan ora sida salat ae. Mesti mbok sawang terus. Kok bening-bening bener. Untung dicadari sing ketok mripate. Ketok mripate tok mun kadang-kadang sik disawang ae kok. Apa meneh dibuka? Makane wong lanang-lanang seneng delok film India. Terus mari ndelok film India terus mari ngelamun. Apa gak tambah zina tambane? Wong wis diwe bojo halal kok ngelamun karo wong ayu liya. Sakniki ditata kabeh karena niki termasuk akhlak dengan Gusti Allah, nggih. Dadi kebiasaan-kebiasaan sing kakung barang kok cara paribasan sarungan putih niku tembus, ya berarti kudu dirangkepi celana. Nggih. Mosok sarungan putih tekok mburi wene cah pondok iki gak katokan no arep dhewe sarunge dadak kemerawang aduh gak bingung sing mburi niki lho nggih intine aurat itu tidak menampakkan bentuk tubuh niku sampean pikir wis. Mungkin sama praktekan piyambak. Intinya itu sudah. Lah niki sing istri-istri sampun kula sampaikan sing jaler-jaler masalah celana rapet, celana model sing sakniki niku kan napa? Sabuke barang nggih mepet teng mrisor. Malah memang tujuane niku ben jerone ben diketokno mereke ngoten kan lare-lare sakniki niku. Terus malah ngoten klambi nggih kalih makane awake dhewe melok-melok model. Niku jenengan dijak pamer. Dijak pamer, dijak bangga, padahal bangga niku nggih, bangga nang awake niku penyakit iblis. Kaya jenengan nek ewane nurusi model, ngurusin model donya, mari awake jenengan, mari awake jenengan ketok gawedhi dikongkon golek klambi sing siset ben wong-wong roh lek awakku gedhe. Lah niku jenenge bangga nang awake. Terus digawe apa lek mari terus dilemong wong gedhe. Yo lek iso nulungi nang akhirat ora apa-apa, lho ora iso e. Lah niki jenenge awake dhewe kapusan model niku teng mriki niki, kapusan kalih donya niki teng mriki niki. Ketika kita kepengin menunjukkan sebagian tubuh kita ben awake dhewe oleh lem-lemane tiyang, yo niki lorone ati niki penyakit sing kudu dilangi. Bangga diarani wong ngene iki diarani wong ngene iki ketok ngene iki. Lah niku termasuk bangga nalikane jenengan nggih klambi merek terus mari ngono, iki mereke terkenal. Terus mari ngono ben wong roh lah aku nggih klambi merek. Iku kudu didandani niku. Niki sing biasane kepangan kalih ngaten niki tiyang setri mangane sing ngati-ngati nggih. Sing ngati-ngati. Makane ndamel rasukan sing rada polos-polos. Terus sing ora kemerawang, kok cara kene kemerawang ya kudu digolekne napa? Puring sing peteng sing ana ora ketok. Terus lek jahitno ya aja jahit press body dibentuk awake nggih mumpun. Ya monggo sareng-sareng dibina keluargane karena niki termasuk akhlak dengene Gusti. Dan tujuan Allah menjadikan pakaian tidak lain adalah untuk tujuan itu. Ben awake dhewe ora balik jahiliyah biyen, sing senengane wong jahiliyah niku ndudohno aurate, buka aurate, ben awake dhewe nggih terhindar dari dawuhe Kanjeng Nabi lek bakal teko zaman sing wong wedok-wedok niku kelambenan tapi mudo. Yaitu orang-orang yang berpakaian duduk wong ora kelambenan lho nggih. Lek wong ora kelambenan karoane kaya wong barat wis jelas-jelas nerokno kewan lho. Kelambenan tapi ternyata mudo. Itu ternyata
para ulama menafsirkan itu adalah pakaian yang membentuk lekuk-lekuk tubuh, itu yang dimaksud Nabi pakaian yang telanjang. Gaya kelambi tapi mutu. Makanya pun dibiasa ngelak kudungan barang niku patos kudung sing ageng betul napa-napa sing lek sakit nutupi sangke teko udel ngeten niki. Jadi lekuk tubuh sing tengene ngajeng niku lek perlu lek sakit mboten mboten ngantos ketawis. Mengke resikune niku lek nglakokaken sing diperintahne Gusti Allah mesti dilokaken tiyang. Wis ora sah susah, ora sah sedih. Biasanya semakin awake dhewe nglampahi aturane Gusti Allah niku semakin wonten ujian. Hadirin rahimakumullah. Terus perintah yang salajeng. Jadi ya Bani Adam khudu zinatakum niki akhlak madhep tengene Gusti Allah kangge gawe klambi sing sae. Gawe klambi sing sak sae-saene mungguh Kanjeng Nabi rasukan sing sae niku sing warnane petak. Sing warnane petak. Makanya jenengan teng Indonesia, kali ulama Indonesia, rukuh niku putih. Kinten-kinten rukuhan putih niku nggih. Awaling ngoten nenek teng Indonesia. Wong tiyang Arab niki ora nggih putih-putih ngoten kowe. Dibiasakan teng putra-putrane nggih. Berarti napa? Berarti lek jenengan salat sing model-model tiang-tiang sak niki niku kan enak sing ora gelem rukuan nggih klambi biasa. Berarti kalau itu nanti kaos kaki niku sik bentuk tubuh sing nang bentuk sikil sing sak dhuwure anu, berarti niku ya salate ora sah. Masih ditutupi kaos kaki. Sebab sing oleh teko sing oleh diketokno niku, sing oleh oleh diketokno niku namung telapak tangan kali wajah. Berarti roke kudu pomong gawe rok, roke kudu ngleser teko ngisor, baru niku mengke sing sikil ketutupan mekur. Napa bagian punggung sikil kali telapak sikil niku pomong kok cara paribasan di kaos kaki ngoten sing asal diketokaken, kok capek sampai dhuwure polok niku wis ketok, ya berarti niku salate nggih mboten mboten sah. Niki wau kula manggi keterangan bapak-bapak. Niku termasuk panjenengan gawe celana sing pres bentuk awake panjenengan niku wonten sing napa ulama madhab niku nggih wonten-wonten sing mboten ngangsali. Jadi yang membentuk nggih bentuk sikile awake dhewe niku. Pun dirasakan. Wakulu dan makanlah, wasrobu dan minumlah, wala tusrifu dan janganlah kalian berlebihan. Makanlah dan minumlah. Wala tusrifu. Makanlah dan minumlah wala tusrifu. Janganlah melampaui batas. Niki sing kadang-kadang kula panjenengan sedaya batasan untuk ini niku memang kadang-kadang kebablasan. Napa mulai kadung panganan karo ngombe niku cocok. Yang jelas niku yang sakjane ngoten Kanjeng Nabi matur sing dadekno penyakit awake dhewe niku kabeh saking jerone weteng. Dadi krana panganane awake dhewe sing berlebihan niku nggih niku sing dadekno penyakit. Wis minimal niku diukur napa kok cara ngombe sepertelu niku nggih sih repot lho. Itu repot. Wong lek melok Kanjeng Nabi nggih jenengan niku mesti kelenger. Lek melok mangane bala tu srifune Kanjeng Nabi lho. Jenengan nggih kelenger mestian. Wis diukur piyambak kalih kathah-kathah njaluk ngapura katengene Gusti Allah. Innahu sesungguhnya dia la yuhibbul musrifin. Dia tidak menyukai, dia Allah tidak menyukai orang yang berlebihan. Niki napa mulih badhe siam kaya ngeten niki.
Jadi napa berlebih-lebihan tengene daharan itu termasuk pomo paribasan ibu-ibu niku seneng masak ngoten nggih. Mosok mangan wong papat ya jangan reno telu. Lawe reno limo. Nggih, ngombene ya nek es teh, nek kopi, nek kolak, nek nopo. Dan ini biasanya penyakitnya poso. Penyakitnya apa? Posoan. Niki monggo ditoto, nggih, niate ditoto. Belajar syukur, belajar ridho kalau sing diparengaken Gusti Allah. Ojo ojo leluwian dengan urusan daharan kaya ngoten niku. Karena Gusti Allah mboten seneng tengene tiang sing leluwian urusan urusan daharan. Kul katakanlah Muhammad, man barang siapa haroma mengharamkan zinatullah. Siapakah yang mengharamkan zinatullah, perhiasan Allah? Allati yang akhroja, dia keluarkan liibadihi untuk hamba-hambanya. Wattayyibati, dan yang baik-baik, minar rizki, dari rizki. Sopo sing larang perhiasane Gusti Allah sing wis diparengaken kali Gusti Allah dan yang baik-baik saking rezekine Gusti Allah. Niki ayat niki nduduhaken. Dadi ngeten. Intine niku ngeten. Sing gare awake dhewe kadang-kadang niku teng donya niki sedaya salah kaprah. Allah itu ketika mengkaruniakan, niki akhroja, dia mengeluarkan, dia mengkaruniakan atau mengeluarkan liibadi kepada hambanya. Islam, Islam itu tidak melarang perhiasan-perhiasan yang bagus-bagus sing sampun diparengaken Gusti Allah teng kula panjenengan sedaya. Niki carane milah niku ngeten. Istilahnya teng dunya niki lek nek karuniane Gusti Allah mobil. Gitu. Lek jenengan kali Gusti Allah dikei karunia Gusti Allah saged tumbal mobil gek tumbase ora nglanggar syariat. Tumbase mboten nglanggar syariat. Carane tumbas niku mboten nglanggar syariat. Niku kali Gusti Allah mboten napa-napa. Rezekine Gusti Allah sing dirupakne yatra terus mantun jenengan tumbasan mobil sing sae diniati dike napa ngegungaken Gusti mboten napa-napa. Sing ora oleh niku nalikane Gusti Allah durung paring teng awake dhewe kepingin. Dadi sing bedakno niku jane mau namung tipis. Nalikane enek barang apik, awake dhewe kepingin karo sing apik saking donya, niku penyakit donya. Itu yang biasanya membuat kita banyak melanggar aturane Gusti Allah. Kok cara karo Gusti Allah wis dicepakno? Enek. Niku mboten napa-napa kita gunakan untuk sarana menghamba tengene Gusti Allah sing apik-apik saking sing diparangkan Gusti Allah niku mboten napa-napa. Dadi Islam niku ora nglarang, wow, ngaji nang kono ora oleh sugih, ora oleh ngene mboten. Makane carane ngamalaken iki. Ha niki lek tengene niki sing marakaken kula ningali sejarah-sejarah thariqah. Zuhute pun Syaikhul Hasan Asadili niku bukan menolak sesuatu yang enak mboten. Lek umume thariqah-thariqah lintu belajar tidak mencintai dunia niku, niku biasane ora gelem karo sing enak-enak. Niku nggih mboten salah kabeh. Dadi malah Syaikhul Hasan niku lek marahi barang sing enak, barang sing apik sing diparingaken Gusti Allah niku jenengan syukuri nalikane saged panjenengan gawe sarana ibadah teng ngene Gusti Allah. Tapi lek ora enek aja sampai kepinginan niku kan tuwipis banget. Awake dhewe niku biasane lek mripat nyawang barang apik terus niku kepingin. Mulai kepingin terus maring rodok ngoyo. Makan lek wis ngoyo terus maring no kredit, maring ngono mlebokno BPKB, maring ngono mlebokno sertifikat tanah, maring akhire no abrak krana kepingin sing apik niku wau.
Wakhir masih mbok bayar larang barang ya harus iya wong aku kadung seneng ya ngono. Niki bedane kepengin karo gak kepengin niku tuwipis banget lho nggih. Duduk kok terus anu ora oleh niku mboten. Berarti jenengan niku lek enek ulama tono kiai mobile apik aja dilok-lone kedonyan lho ya. Durung mesti lho awakmu sing ora ndek apa-apa tapi pikiranmu atimu panggah nyawang donya ya awakmu sing kedonyan masih awak melarat. Lho wong kono niku ora mikir apa-apa tapi moro ditekakne Gusti Allah gek terus kengkune Gusti Allah kok moro-moro mbok rasani wah kiai ini kedunyan kae mobilnya lho apik-apik kae. Ora ngerti ilmune sampean niku wis kiai mbok lokno. Wah, pondok kae kiai ini mobilnya jan top, omahe top lho. Lho ngono kuwi teko kabeh kek ora kepengin gek sampean niku ora teko-teko mbok gak kepengin terus. Ya mesti ae ora padha. Ki mesti ora padha. Makane jangan ngelokno lho nggih. Aja gampang ngelokno wis. Tenan ora ora kapien sampean sing muni koyo ngono iku nyindir karo kiai ngonten iku. Sebab niki cara paribasa nun sewu. Nun sewu lho nggih. Niki kok Gusti Allah niku ora ana sing ngaromaken perhiasane Gusti Allah sing diparingaken tengene hambane. Berarti seluruh perkara-perkara sing karo Gusti Allah diparingaken tengene hamba teng awake dhewe niku sing apik-apik kok diparingaken Gusti Allah teng awake dhewe lho nggih. Niku terus mari ngono digesarane ngagungaken Gusti Allah dengan mboten apa-apa, mboten masalah. Dadi kok cara kiai ning mobile Alphard Velfire ora masalah. Mobile Ferrari bareng wis baeno lho. Nggih, jarnoe wis jarnoe. Umriku wis ora nang atine ora guman, ora gembandul blas kok. Kok cara paribasan diparkir ora dipikir, ora mikir ilang kok. Saman gak pengen mbok incang, inceng wedi ilang. Krana sik kreditan. Menci sawang. Enak-enak ngaji. Wah, motorku ilang ta gak? Moto ngaji delok. Lha wong atine lungguh ngaji madhep nang Gusti Allah men sik kelingan karo barang sing apik kok atine jarene wis ora kedonyan niku napa? Apa meneh kok mobil sandale diincang-inceng? Mobil. Wis. Dadi malah Sahabil Hasan niku kok cara baribasan nggih, pas mboten kepingin, mboten napa-napa karo Gusti Allah ditekakaken sing sae, sing apik saking Gusti Allah. Niku malah niku digesarana alhamdulillah. Sik jajal sik jenengan nggih lunga teng Surabaya pawanas karo Gusti Allah dikei mobil Alphard marono sampean belajar zuhud numpak hijet ora nek asine kira-kira penak mudi kira-kira alhamdulillah no alhamdulillah sumu alhamdulillah sumu alhamdulillah mesti dipaksa mesti kan gitu coba njoba pawanas mobile apik makses ngono alhamdulillah niku los. Alhamdulillah ya Allah, jenengan paling nikmat kayak ngeten iki ya Allah. Kan ngoten ta nggih? Niku lek Sahabil Hasan ngoten. Sing diwarahaken Sahabil Hasan to nggih. Lah sing ora oleh niku napa? Karo Gusti Allah sik dikarunia numpak Pajero. Panas njaba jero. Nah, jenengan doyo-doyo kepauingin golek sing adem terus akhirnya wis iku ye lebokno anu ayo kredit motor ben lek ngaji ora sumuk kabeh. Ah lek niki jenenge nafsu. Makane kali guru niku dikei lagu waspada godaan isinya dunia waspada godaan harta nafsu kita. Ini ku teng refe ten kepingin kaya kita hindari menjadi kaya kita syukuri kepingine sugih kepingine menak kepingine barang sing apik-apik dihindari aja sampai mlebu nang jero ati tapi ora kepingin kok karo Gusti Allah dikei karunia nah itu kita berarti barang sing enak barang sing apik sing diparingan Gusti Allah teng kula jenengan digesarana bersyukur teng Gusti Allah cak syukure niku ikhlas. Jenengan paribasan awan-awan ngawelak diwai banyu anget. Kan alhamdulillah kepeksa to nggih. Heh? Lho niki jujur-jujuran mawon, ngono lho jujur-jujuran mawon. Tapi pas ngawelak dadek dikene es waduh mak
celas ngono. Alhamdulillah. Ngono wis ora ora teng grundel. Mboten ateng grundel. Niki hadirin rahimakumullah, makane pun ayo belajar, monggo belajar. Jadi sebenarnya yang ditanamkan di dalam Islam itu bukan menghindari perhiasan dunia sejane mboten. Saya ditanamkan ayat niki niki mboten. Tapi memang kadang-kadang para ulama itu napa dalam belajar untuk tidak cinta dunia niku memang nafsu niku diriadoi sedemikian rupa sampai napa sampai terjepit terjepit sampai tunduk. Sebab nafsu niku lek mboten dingotenaken ora iso tunduk. Ora iso tunduk. Berarti makane ulama-ulama niku carane ben ora ngoten niku ben ra gumantung nang ngene ati niku memang ditolak ngoten carane. Itu sebagian cara. Bukan berarti kemudian itu tidak dibolehkan kemudian oleh kenikmatan mboten. Tetapi memang proses kita untuk tidak cinta dunia latihan ini ngoten. Jadi cara awake dhewe duwe barang sing paling disenengi barang-barang niku njajal diculne ning dalane Gusti Allah cek ora nemen-nemen gandule nang ati diculno cul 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 niku latihan ben ora cinta dunia. Sehingga napa awake dhewe dadi makrifat tengene Gusti Allahumma amin. Pun to barang apik niku lek awake dhewe ora gelem latihan mesti ngalang-alangi panjenengan teng ngarepe Gusti Allah. Kula kae contoh sampean tas tuku sandal apik dinggo salat Jumat. Hakul hak zaman sholat mesti mikirin sandal. Waya wiritan sedang-sedang metu ngisrak didisi uang ini. Makanya Gus Ud rian nanti cerita niku nalikan nasi meguru dengan Mbaya Asngari. Karo Abah karena Mbaya Asngari dikengen sandalmu lebok no montor aja timbangan aku ngisrak sholat mikirin sandal aja. Gih akhirnya mlebu masjid sandal lebok no montor Mbaya Asngari. Terus matang-matang sholat mlebu nang masjid nyeker. Niku sajane niku ning namung napa? Kiasan. Berarti perkara-perkara sing sakniki ganggu kula panjenengan sedaya oleh madhep tengene Gusti Allah niku kudu disingkirno. Termasuk sakniki demit sing paling gedhe niki ya HP niki. Ya demit gendruwo nyoto niku tambah ora enek wong sadar iku nyek gendruwo. Nggih. Paling ngrusuhi awake dhewe teng Gusti Allah niku wis. Lawang ngeten iki ngaji ngeten iki mawon ya ndelok WA pangan. Ngene piye terusan? Gusti Allah ngomai opo arban? Ora patek niat ngono. Ah niku lek diterus-terus ne, kinten-kinten benjing-benjing niku cah cilik-cilik niku salat ngono sing ning imame wiritan sing kono buka HP. Ah niki lek ora di barang-barang sing rusuh awake dhewe madhep teng Gusti Allah niku ora ndang disingkir-singkirno ya awake dhewe sing kapusan iki. Kula wangsuli malih lho nggih, fanatik aja dige wong liya, fanatik dige awake dhewe. Aja dige ngeluhake tiyang, wis dige awake dhewe mawon. Dadi jenengan kudu wani napa? Nyiwak utawa wani megat perkara-perkara sing rusuh awake nang Gusti Allah. Iki ngrusuhi. Semakin panjenengan ada kesungguhan jihad untuk kembali kepada Allah dengan nyingkir-nyingkir no dunia yang menghalang-halang kita dari jalannya Allah, semakin panjenengan mengke didudui dalane Gusti Allah. Allahumma. Wat thayyibati minar rizqi, dan yang baik-baik dari rizki. Jadi panganan-panganan thayyibati minar rizqi ini wonten sing manani bar apa ma'aman-ma'aman sing dihalalaken Gusti Allah. Ma'aman-ma'aman sing dihalalaken Gusti Allah. Enten sing maknani ma'aman-ma'aman kengken milih sing gizine kathah. Enten sing nafsiri ngoten. Namun demikian, hadrotusah maknani thayyibat minar rizqi itu adalah lek teng donya
rizki yang halal ge ora ndadekno hisab. Rizki sing apik niku rizki sing halal ge ora ndadekno hisab. Pun semerat carane, Pak, Bu. Sing halal tok jenengan dahar lek ngawur sik ditakokno menjing kali Gusti Allah. Wis halal niku lho nggih. Aja rumangsane panjenengan wis halal terus maring ngono jenengan gawe sak karepe dhewe lho. Sing haram ora usah dihisab, lha apa wis dilebur neraka wong haram. Sing haram wis dadekno mlebu neraka langsung pun. Sing dihisab niki sing sae-sae niki sik dihisab sian. Sik dihisab niku ditakoki, sik ditakokno. Lek sing haram wis genah-genah niki haram wis ora usah ditakoki. Iki dadekno ya wis mlebu neraka wong panganane haram. Niki sing ditangkletaken sing halal-halal, mbok gawe apa? Lah rezeki thayyibat niki thayyibatun minar rizki niku lek kadrotu saya marah ini ku siji sing diparingaken Gusti Allah kaya ngeten iki nggih nggih jenengan wau sore niku moro-moro dijak bojone mas aku kepengin bakso aku kepengin bakso alah ora usah dek aku kepengin bakso kepingin ini kalau sebagian nafsu dong gih. Aku kepingin bakso. Wes gak usah. Labus digeliani umpama nih. Terus mari ngono, wes lali. Dadak terus mari nih, wah, ayo ngaji, udah ngaji. Dadak no ngajian, moro-moro no bakso. Wes lali bakso, moro-moro nong pengajian, ono bakso. Ketika ora duwe istilahnya nafsu niku tidak ikut campur milih panganan niku dawuh hadrotus sing ngene iku panganan sing thayyibat sing ora ana campur karo nafsu masih niku duwe halal lho niku siji nomor loro nggih sing halal-halal nggih sing halal-halal jenengan gunakaken niku lek pengen luwalu sing luweh lembut melih ngene iku wae ora milih niku ulama-ulama Gusti Allah lek dahar ngoten niku wis wegah milih sing enak ya sik kudu syukuri wegah muni aku kae pengen iki gak gelem jenengan paribasan sik belajar nggih sik belajar wong kula mon nggih belajar kowe nggih belajar niku kok cara paribasan sik kurang iso ngempet kepinginan kek niku dituku kalih barang halal niku kedah niate tumbas niku dingin ngelakokno perintah Gusti Allah enten luru urusan panganan niku siji dingin mulyakaken tamu jadi lek tuku barang enak ora popo pokoknya niate dingin mulyakaken tamu dingin mulyakane tamu pas enek tamu niat mulyakaken tamu. Niki amalan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim niku lek ora enak tamu wegah mangan. Masih telung dina ora ana tamu, ora gelem mangan. Lek kepengin mangan golek wong dhisik, dikongkon marana nang omahe dijak mangan. Golek tiang dhisik. Nabi Ibrahim niku amalane ngoten. Ora enak tamu, mboten gelem dahar. Dadi lek ade dahar niku ngenteni tamu dhisik. Ah niku mengke tengah kerep boten dikisap. Nomor kalihipun lek dahar utawa ngunjuk rezeki sing sae sing saking Gusti Allah sing halal-halal niku wau, priye carane dibismilahi, dirasa dari nek iki karunane Gusti Allah, terus jenengan niataken niku cek kuat dikit ngibadah tengene Gusti Allah. Berarti cara mendahar niku ya Allah, niki muka-muka dadi penguati awak cek saged dikit ngibadah tengene jenengan, tiga amal soleh teng panjenengan. Niku minimal diasmai, diasmai niku disadar nonong hati. Lah iki karunane Gusti Allah, niki paringi Gusti Allah, karunane Gusti Allah paringi ya Allah, niki karunane panjenengan. Terus maning ngoten enggak berlebih-lebihan.
Jadi orang ono sing ngaromaken jadi wah nongoni torikoh oleh iwa-iwaan. Sopo sing layan orang oleh iwa-iwaan ini sopo. Ya wis iwak tenanan. Ya. Iwak tenan ora trimo iwak mati ya. Boten-boten ngoten. Sing ora oleh niku sajane nggih lek tengene belajar teng toriko belajar nata ati niku karo Gusti Allah ditekakno iwak tahu sampean ngongkon mbleh pitik Bu, mbleh pitik. Ilatku iki rada ora enak. Nah ini ya. Niku sing gak oleh niku niku. Lek jenengan belajar nata ati kados ulama-ulama pun Gusti Allah niku sing ora enak sing napa ketika diparingi rezeki Gusti Allah sing dikarenakan Gusti Allah golek sing gak ono. Kul katakanlah hiya lilladzi hiya semua itu lilladina bagi orang-orang yang amanu fil khayati dunia di dalam kehidupan dunia kholisotan khusus bagi mereka yaumal kiamati pada hari kiamat. Ini maksudnya ingatan urusan rizki, urusan pakaian, perhiasan semuanya itu adalah nikmat duniawi. Cara teng bismillah niku krana Gusti Allah nduduhaken sifat rahmanipun Gusti Allah. Gusti Allah niku lek nalekan duduhne rahmane wong kafir ya kebagian, wong mukmin ya kebagian. Kok cara wong kafir niku iso tuku mobil kijang, wong Islam ya iso. Wong kafir duwe alpat, wong Islam ya kuat. Ya iso. Artinya kenikmatan-kenikmatan dunia mas-masan. Oh niki enek sing kliwatan. Niki wau napa? Termasuk larangan bagi laki-laki dalam berpakaian yaitu wong lanang niku dilarang gawe emas karo gawe sutra. Wong lanang niku haram hukume gawe emas kali sutra. Haram. Hukume haram. Diterusaken niki mulai. Nah, niki termasuk sing didhawuhaken Gusti Allah ini adalah bentuk bentuk katakanlah kuwabeh kuwi lil ladzina amanu fil hayatid dunya bagi orang-orang napa mukmin mereka yang beriman di dalam kehidupannya kholisatan yang khususnya di dina kiamat. Niki maksudnya lek nikmat kehidupan dunia itu yo gawe wong mukmin, wong kafir yo tetep oleh loberane apa sayange Gusti Allah, rahmane Gusti Allah. Makanya Ar-Rahman itu pengasih duniawi meskipun wong kafir karo Gusti Allah ya tetep wong maksiat sing nawemen niku malah kadang-kadang karo Gusti Allah dunyane kehidupan dunyane tambah makmur. Lah sampean krana disayang Gusti Allah sayang teng panjenengan lek rodok keluwen ra tau ngaji makane digawe ngepres ae wis kowe nunuto kancamu ae ngono. Kowe nduwe motor dhewe malah ngluyur ra sida ngaji. Oh akhirnya karo Gusti Allah kepengin motor pangga ora keturutan mawon. Kulo wis ngaji pangan tunggu kok gak iso tuku motor sepah wis ora apa-apa. Gusti Allah ngerti lek kowe duwe motor kowe ora sida ngaji. Oh, tek motor e. Rodok waras iki gek dolan. Nah, Gusti Allah luwih ngerti teng panjenengan. Makane ngoten niku berarti Gusti Allah sayang. Ora Gusti Allah kok ora ngijabahi dungaku. Memang lek pas urung duwe motor, kula kepengin ndonga pengin motor bah mengke ngusungi jamaah. Niku lek urung duwe motor ngoten. Tapi nek duwe motor roh regane ban larang, bensinnya entek akeh. Beh, uwe maneman. Apa meneh kreditan pisan? Wah, iya wis tambah. Tambah nyelot maneman. Ya sing ngoten niku donya niku mesti ngoten niku diupas apusi mon kalih setan. Jadi lah nanti nikmat-nikmat itu semuanya yang serupa dengan itu di akhirat namung disukane teng nikmate Gusti Allah namung disukane teng tiang mukmin wong kafir gak iso ngrasakno. Nggih niki jenis sifat rahime Gusti Allah yaitu pengasih ukhrawi. Nikmate Gusti Allah ora bakal dikekno sing teng akhirat lho nggih. Kholisatan yaumal kiamah niku khusus ga wong mukmin dina kiamat. Wong kafir gak oleh ngrasakno. Surga niku ora dicepakno ga wong kafir. Nikmat surga sing sak terus-terusé ora cepakne wong kafir. Cepakne kanggo wong iman tok. Makane
Enten sing maknani bismillah kelawan nyebut asmone Gusti Allah kang maha welas asih ing alam donya, ar-rahimi kang welas asih ing dalem alam akhirat. Berarti nikmate Gusti Allah, rahime Gusti Allah itu hanya diberikan kepada orang mukmin nanti di akhirat. Ora bakal wong kafir diparingi. Makanya kita di dunia berusaha menjadi orang-orang yang beriman. Allahumma. Carane pripun? Carane ngumpulo karo wong iman. Nalikane awake dhewe purun kumpul-kumpul kalih tiang iman tengene Gusti Allah, awake dhewe niku wis karo Gusti Allah dicatet dadi grupe wong mukmin. Man tasabbaha biqaumin fahuwa minhum. Sapa sing nyerupani kaum, mongko dhek termasuk bagian kaum niku. Makane jenengan ora usah melok-melok aktivitase wong sing lali karo Gusti Allah. Wong sing lali karo Gusti Allah nganakno acara gedhen-gedhenan ngene, aja melok-melok, sampean termasuk grupe kono nggo. Nggih. Melok grupe aktivitase wong mukmin mawon. Wong mukmin grutuk ngalor yasinan, melok yasinan. Wong mukmin grutuk selawatan, melok selawatan. Wong mukmin grutuk jamaah, melok jamaah. Wong kafir gawe acara nopo? Dangdutan, ora usah teko wis. Sebab lek jenengan moro plek, jenengan termasuk grup mriku langsungan karo Gusti Allah dikae ngoten. Bah, lan iki terus ora leh nyaponnya apa? Yo yo, ya kudu pinter-pinter milih. Dah sampean pengen akhirat atau pengen dunia? Kadzalika, seperti itulah nufassilu kami menjelaskan al-ayati ayat-ayat liqaumin gae kaum ya'lamuna mereka mengetahui. Makanya kalau hari ini kita dihadirkan Gusti Allah teng majelis niki gek mari ngono diduduhno kali Gusti Allah. Ngaten iki kan berarti niki wae sing jenengan rungokne jenengan karo Gusti Allah wis diruhno. Diruhno niku diwehi pengetahuan. Oh, ternyata lek mlebu masjid iku klambine kudu nggawe tata krama. Oh, mangan ngombe iku kudu duwe tata krama. Ana sing kudu dijaga, niki jenenge pengetahuan. Makane Gusti Allah terus negesno, ya kaya ngono kuwi, aku jelasno ayat-ayatku gawe wong sing ngerti. Allahumma. Makane awake dhewe ora golek ilmu, ora ngerti teko endi. Mboten nyedhek ulama, mboten nyedhek kiai, mboten gelem ngrungokno ngaji, aruh teko ndi? Sebab sing duwe pengetahuan namung Gusti, sing gadah ilmu niku Gusti Allah. Kok cara wae dhewe maring lungguh niki wae kok duwe pengetahuan, makane matur nuwun tengene Gusti. Nolak terus akhlak niku ndadekne lebure amal. Gak awake dhewe iki terus manut dirohne ternyata kuwi akhlak ya. Teng arepe Gusti Allah tiba ana akhlake ya. Lah wong-wong ra duwe akhlak lek lebur kabeh. Oh iya. Alhamdulillah kok aku karo Gusti Allah ditekakno ngaji mari ngono roh akhlak nang arepe Gusti Allah. Ya terus akhirnya ngoten. Ngoten niku. Kemungkinan manfaat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma aghfir lana warhamna wahdina innaka antal ghafurur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma aghfir li ummati Muhammadin wa rahmat Muhammadin wa mastur wa Muhammadin wa majrur wa Muhammadin wa masrif wa Muhammadin. Allahumma farij an ummati Muhammadin. Rabbana aghfir li wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana taqabbal minna bi rahmatika ya rahamar rahimin wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil 'alamin.
Ya kana abudu wa ya kana sa'ir itu nasratan mustaqim suratan ladin anta ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika anta syamsun tabadrun anta nurun fa kanuri anta i wa ghali anta misbah Usuduri sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallim sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallim sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallim sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallim sallallahu Muhammad.